ya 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 ngono kereta Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawula nuwun nuwun. Amit pasang kalimat tapi sinabet noilo duni linepat noing tulak manu tinepih no siku dendaning gusti kang moho kuoso mahar kiyang kias ing kamar dikan rahayu bagya mulia mugi tansah tumedak tumanduk asalira kajiwa raga dumateng panjenengan sedaya kula waradin sagung dumati. Nuwun iki katur panjenenganipun ingkang hamengugati Bapa Eko Prastya ingkang kula hormati dumateng Sang Agung Dusun Turirjo ingkang kula hormati para pepunden, para sesepuh, para aji sepuh, para pini sepuh ingkang hanggung Mas Tuti dateng reh pepoyan ing kautaman kang pantes pinuni-pundi para alim ulama, para santri, para kiai ingkang rinten dalu tansah sinanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang sampun pono ing pamawas lebdo ing pitutur dateng kiblating panembah ingkang luhuring budi para pangemban, pangembating projo satrianing negari, sarajono, sujanane budi keng kinaryo pandam, pandung prodase keng dateng kinormatan sumrambahipun para kadang werdo, madya taruna ingkang taksih kersa hang leluri kabudayan Jawi nggih langen beksan tayub ingkang kula tresnani keparenga kula hambuka wiwaraning suka penganing wicara miwah duwaraning kandha nenggih awet saking kersanipun Bapa Eko Prastya Dalasan ingkang garwa ari kalenggan mika kula maradhapa kapatedan sinaraya hajejining pinaka panata adicara langen beksan tayub namung sakderipun langen beksan kapurwakan panjenengan sedaya kula aturi nglerepaken manah sawatawis ing salajengipun kula dherekaken manungku pujo ngaturaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung nenggih awet saking lumintuning barokah rahmah sarta hidayahipun satemah babar daya pangaribawa kasugengan katentreman
kacekno ing kalenggan menika panjenengan dalasan kula taksih dipun keparengaken kempal manunggal kanthi kalis ing lir sambikala. Para lenggah kakung sumawur putri ingkang sinubeng pakurmatan, angka sepisan ingkang hamugati ngaturaken pambagya wilujeng bilih dalu menika panjenengan kakung miwah putri sampun kersa rawuh nderek ngregengaken adicara menika. Nuwun iki awet saking sehe wilasanipun Gusti ingkang Maha Agung panjenipun Bapak Eko Prasetyo nampi nugraha ingkang tanpa pepindhan saengga saged netepi dharmaning asepuh nyelamaken dhateng putranipun Dimas Bagus Regan Tara. Pramila rawuh panjenengan kasuwun sawabdunganipun kemawon mugi Dimas Bagus Regan Tara saksampunipun ngancik tataran kadiwasan benjang dados priyogung ingkang migunani tumrap nusa bangsa dalah agaminipun saha mbangun mitra dhateng reh dawuhipun tiyang sepuh kekalih. Radene wekdal sampun ngancik wonten ing madyaning ratri kula badhe enggal tumunten amarwani beksantai menika. Ingkang minangka perwakane ngatur saking pagelaran tolangan beksantayo Laras Condro Irama panjenengan badhe kasugatan tari gambyong ingkang dipun tindakaken para widodari Laras Condro Irama ingkang wonten tiga cacahipun menika. Dos pundi gebyar gambyong saking warga ageng Laras Condro Irama kula aturi mirsani kanthi lenggah mardu mardikaning manah. Nuwun kawula nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.